difoto dulu ya Mas, King ler sedaya mawon. Nah, kersane sketsa. Kati tatet haparong kang pamulu halus manis maweh gong sembodoken. Aduh Mas, monggo. Adat montorangkung hakureh pantes dadya malat kong para tamu kepareng matur ing kalenggan mangke kang hamengkugati pepunden kula Bapa Mujana Ibu Kasti hanggelar upacara tasakuran kinarya jecangkep wisuda nagung cauping temanten kekalih wong ayu yogi solikatul muafifah diwah wong pegus tatang budiono ubaramping kang kinarya jecangkep bilih pasangan ngagem pepunden kula kang pinitaya monggo kembang seteman keparenga hanyawaptaken ubarampe wis cemawis para priyagong wis semadya nyuwun berkah idi donga saha pangestu upacara panggih kula kendhaleni santri wisanggeni keparenga mangayu bagya temanten kakung miwah temanten putri kang badhe kapanggihaken ing kalodhangan mangke kanthi kumandhanging sholawat nabi wilujeng makarya sewang-sewang nuwun sumangga berkah mulia Desita Permana Ayu Mora fotografi sumangga nuwun. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina